kok jelas? Mau kok rak jelas-jelas kok mau. Aku pengen ganggu bocah iki. Nah, ki sapa? Beda jenenge sapa sing iki? Ki beda meneh, Mbak. Ki beda-beda sing mau. Napa meneh? Sing balik meneh. Napa? Ki balik napa meneh? Aku pengen ganggu bocah iki. Yo. Wis. Beda meneh, beda. Beda. Tak kei panganan mu, kemeh jaluk panganan. Ini bapak eh, bapak sambung, mengelomi. Bapak sambung. Tak kei sangunanmu, kau ngono tak tukok kau singa keh. Kau nambe cahik kita nurak di kei. Apa? Sangunmu kau kembangkan, eh kau toh, menyan. Apa? Tak tukok kini kini bu pangan. Karena ini kei baca eh kamco. Tae kongco, belum rak. Gus, kayak tae kongco Gus. Kayak ini, kayak ingat nung beli sih nak. Wen, lambemu resti. Ganti mana ini? Ganti uang menai bu. Res ganti uang menai. Ganti lebih menai res. Ya Allah kayak banget sih. Aku merinding. Kok minta ganti ya? Saat ya. Pak Nek dan. Ini Pak Nek. Ini aku rasa mending lah. Ya kau yang untuk. Lah bingi. Pak Manto i. Aku sih ngurusi be aku i. Ini mah ngatur lah. Bingi aku uang loro be Pak Manto senangan ya. Kalau ya, ini salah mungkin. Tapi aku juga aku. Aku Gus Gus, aku. Aku nih pengen usah pangguri ya. Oke. Tapi kok nganui kok bukan Al-Fatihah apa Al-Fatihah apa sih? Nice shot ya. Tapi dia tidak bisa. Tontonin saja. Siapa si Anas? Anas ya. Tapi mbakku ngomong Anas. Mbak siapa sih? Selma. Mbak Selma. Mbak Selma. Anas ya. Mbak Selma, kerumu aku tau. Dalam hati ya, api ini kira bisa dikuasai api... Nempelnya pindah. Mas, kenapa balik? Mas, balik tapi rasanya keping. Resti, piring-piring-piringnya kwi. Mungkin nyerti lah. Daripada saya tak bakar dewe. Kayak ngopo, mbak bocah ini ngopo. Bocah ini ngempeh mbak pak sih. Tuh. Menang. Bocah ini buat pakai. Bocah ini buat pakai. Ngomong. Ngomong. Allah. Jesus, di omene ku ono meneh. Beda dhewe-dhewe meneh. Paman dhewean iki jan. Tu ono ria bareng. Kah? Ayo mainkan to dewangi to. Selma. Isi ono. Sorry. Oh, Selvi Anas. Kowe tak bakal opo Gendeng.
Di kantel sono iki. Anas terus, Anas enggak. Bahaya ini mata nih yo, ambekannya digawe pedot. Iya tapi Anas terus ini degan ulung lo ulung beli ini nyawa ya berarti ini nyawa tandinganmu. Aku wong lama tak wani demak-demo awakmu. Iki yang wedok iki aku mesti tak. Akhire ra iso mbocek. Iki kaya ketangelan to. Tangelan kowe tak jani. Iki mending metu kowe tak tekan. Ora diam tapi enggak bisa, akhirnya enggak bisa. Jadi ini masih nyebut den kangelan. Iki dekne nganune tenagane kita cekeli cekeli iki nganune tenagane dekne wis ngene wae ya aman penyaan mbak lha iki singkir durung anu kok ono apa kok jelas e iki ra mudeg kabeh aku kok jelas e ngomong iki karepe piye lha makane iki ra gelem ngomong kok tekan kene Petinggi sapa kowe? Balik ya. Tangan ya saiki tak undangke ya ning mburi ya. Tak kumpul mangan kowe ya. Balik. Delok iki mburiku sapa? Sapa sini mburiku? Allah ing mburi spesifik iki di tangan ya. Inang cinna di balas. beda-beda sing mau. Napa meneh? Kembali meneh. Napa? Kembali napa meneh? Aku pengen bocah iki. Yo. Wis beda meneh, beda. Beda. Tak kei pangananmu. Meneh, kemeh yo luk panganan. Iki bapake, bapak sambung. Meng loni. Bapake sambung. Sangunanmu kowe ngono tak tukok wis sing akeh.
nambah cah iki kan ora dikeki. Apa? Sanemu kok kembang kantil to? Menyang. Apa? Lah kok kene-kene mbok pangan. Ras. Tenan iki. Kayi wajike kanca. Kayi kanca. Kayi kanca gelem ra? Gus, kayi tae kanca, Gus. Ini. Kayi kayi nganu beli senak dari tadi. Wen. Lambemu Resti. Ganti meneh iki. Ganti wong meneh iki. Wes ganti wong meneh. Ganti mlebu meneh, Res. Aku merinding kok gonta ganti ya. Saate ya. Pak Nit dan iki Pak Nit. Aku rada pendit. Yo koyo wong to. Lah wingi paman tok iki aku sing ngurusi mbek aku iki. Kene meh ngantuk ra. Wingi aku wong loro mbek paman jenengane ya. Sekono ya iki salah mungkin. Kok mung katakan. Tapi aku butuh aku iki. Aku. Gus, aku. Aku nek pengen sapa ngguri ya? Tak piye? Tapi kok nganu iku mongkon Al-Fatihah apa Al-Fatihah apa sih? Tak iso dia. Tak bisa. Tapi dia enggak bisa. Selma. Mbak Selma. Mbak Selma. Anas ya. Mbak Selma krungu aku tau. Yo dalam hati ya, aku ini kira iso dikuasai.